Iya, ben ben awar batu re sakno. Iya. Ya lupa ini ketinggalan. Adik diwat-wati mas. Iki amit ya. Coklat. Iki coklat. Njo njalo sendok bae dibayar sisan. Kan yang bayar kene lo es krim. Dibayar sik, bayar sik. Iki sandale tik-tik. Alhamdulillah kita sudah melakukan makan ya sahabat tani ya. Meskipun kita petani harus menyempatkan diri untuk healing atau hiburan. Adik. Adik. Kowe dhek piro, Mas? Wong ngira niku mentar. Mentar.
Rendang iki 12,5 nabungan. Lah lho pas 10.000 lho. 10.000. 10.000. Nah, 10.000. Berarti loro 20 nang endi? Endi iki? Iki apa iki? Malah iki nah. Wis ta 20. Wis ta cepak. Ayo 20 apa iki? Endi? Apa ngono piro? Tat. Hah? Tak ambu anu. Karo iki lho ngono lho, sen 50. Endi? Iki. Awas ngaliotik. Ngaliotik. Anu anu anu. Beli sikilmu. Nangis. Ora detek tak tekan. Patang buku. Awas hati. Amit masih ya, nyuwun evaluasi niku kok betul. Nggih, siap. Dan buntul Mas. Anu dalan alam hitam nggih. Dadah. Dadah. Panennya piyambak atau panu? Panennya piyambak, sudah nekali. Panen raya. Panen raya, Mri. Ceblok piambak napa? Nggih, pun ceblok piambak tapi ditaleni. Taleni. Taleni ceblok irung kok dhewe. Ceblok piambak nggih ilang di Medetiang. Ngono ta, Mas? Nek menek menek napa? Nggih. Nek menek bola-bali lan arene menek. Iya, iya. Ngeten Ibu. Matur suwun. Edik. Dede kek ning kono. Salah. Sane sor jog. Terjeg mburi kene. Ana sor jog. Buka sik jog e. Sane loro, entuk sane payung ngono, entuk ngono. Ejer. Aman. Ini apa to wae payung barang kok tumpang payung yo enggak. Wis ora apa-apa, Kak. Aku digarang. Keren Lurin Sasari. Ganjel. Monggo, monggo. Ya. Pengen ngekuro. Oh, sampun. Liburan engko salat teh. Ya, kita lanjutkan perjalanan selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.